Pacarmu siapa, Rip? Rizky. Balenan toh? Apa nganu, apa rujuk? Apa rujuk karo Rizky? Rujuk wisan. Wis enggak putus. Apa rambian ngono sing ngubur-ngubur nek kebonan ngono kae? Hah? Ngubur-ngubur nek kebonan sampai jam 3 barang ngono kae lho, Pak. Udan-udan gremis-gremis. Nek nesun ke sandalin ke tak nggeni sandal mak guwaki. Heeh, saiki sampe cetha sandalan ora tau ceker saiki. Biyen diguwak, Om. Biyen Diguwak. Terus enggak mood ngono sekarang kayak sangkek kebiasaan nih. Terus sampai rasa sandalan tenan. Tak sawone ini malah kulino. Saiki nyanti-nyanti wis sandalan terus. Ya mau gak guyu? Jujung putih. Entutmu sapa ngentut ambune kok karbitmu sapa? Ampun aja putih siapa tuh? Ambune kaya apa entutmu, Meng? Ada nih tok. Sing ngentut yakmu sapa? Nah tuh, ngaku ya. Ampun aja putih siapa? Iya, blek diwul. Jujung gas mate. Gas mate. Entar mah tabung gas. Jujung. Iya. Sing kok tikus sih sapa to, Arif? Sing gampang jaraki sapa? Nanti. Randy, wong nyandi Randy. Mulih nendi? Ning endi omahe? Amai mana? Omahe kono. Tahu ta dolan mae Randy? Tahu. Tahu ndelok apa kae? Bosan. Ndelok son oh kelingan. Ndelok son kae ngene anu. Randy. Asal mak cekel kuwi apa kuwi? Gambar tikus. Hah? Gambar apa? Tikus. Kipas. Oh, gambar kipas. Anda kipas sih. Anyar, sing nukokne sapa? Ati. Mesurin. Sing maring ngerti sapa? Mesurin. Mas Juli. Mas Juli. Tak siapa gitu? Mas Juli mode tas udan-udanan Kita ya. rasa kosan gitu. Ora udanan terus udan-udanan wis nggak daster kae wong. Enggak oleh Apa jajane? tak omongi penting, meneng wae. Canggih wis jenenge. Piye. Semut upas tas maring lembur. Kipas saya nih kipas. Nyapu adem kipasan. Angin itu. Piye? Ayo. Oh yo. Untumu kena apa untumu? Kayaknya cantik lah yo. Kena gobes ora? Baliknya kata-katamu gue. Kalau kepes yo. Happy. Alhamdulillah yo. Enggak sih. Iya. Siapa? Lah sapa kok sapa? Mas Bin. Mas Mir. Rip sing teko sapa Rip? Om Black. Abang pilih. Om Black teko nono Om. Kapan bayaran Om ngono? Abang pilih. Saya ada begitu ora iki. Sampai kita lanjut transfer kita. Tak omongi lah tak tukokne ora mau pangan. Kipas anak kipasnya. Hawane adem aja kipasan, kok masuk angin, mare penyakit. Anu berat. Hawane pilek. Tak omongi. Mengke mangan karo apa? Karo apa mengke? Seblak, enak seblak. Enak yo. Nganu langsung ini Om tak tukokne seblak. Panganan apa iki teko apa iki jenenge seblak, no ditiliki lho saweneng lek mangan ora enak setengah jam. Enak pedes e, seneng pedes e. Enak. Om Black piye? Wonge pegayane apa Om Black? Macul ngarit. Saiki Om Black ngono lek sapine mana apa jenenge anu wae jaluk ana ngene. Ayo Om, dolan Om nek angkringan Om no. Sapine dongakno kok anak lanang sing apik. Amin iya. Lek sapine mana aku jak ngopi ya. Ya. Oke. Jak tuku begecat.